Tak titeni kowe. Sesuk genten ora tak payokke. Aku ora dodol kok aku. Aku ora tau tuku mah tok nukokke wong-wong kuwi. Oh. Mah tukang nukokake. Banjur saka paigumu kepiye, Gok? Yen pancen penyandaratur kula monggo kundur mawon. Dipunaturaken kaliyan Kang Raka Prabu Pandhu Bergula. Yo. Gandeng penjen sampun dumugi wonten Praja Ndrawati tegese wis netepi kewajiban. Ewa semanten panjenengan wonten mriki mboten kanthi kekiatan kula aturaken kados gambaranipun bathang ucap-ucap layon lumaku. Panjenengan seda mboten urung ming kula kalih bilung sing tesih. Mboten badhe kelampah panjenengan kula beto wangsul wonten ing negari panjenengan kunarpanipun. Nayen panjenengan tesih Wirajati jati teman muli tak kenging dipun jak rembagan kados pundi murih prayoginipun. Sinawang lirombak ing samudra angrong Gok lun aku dikeroyok wong sak negara nanging sing bebayani dhewe Gatutkaca karo Sencaki. Gatutkaca sangka dhuwur, Sencaki saka ngisor. Yung. Kula taosi prisa sinuwun. Kula tingali saking ketebian panjenengan tesih saged kula jak rembugan niki mun pun pira-pira. Awit ketingalipun ngrekoso penyanten tandingan Gatutkaca dudu mungsuhe. Aja meneng nganti dimungsuh wong sak negara. Gatutkaca kiyambak kewala panjenengan kula kinten mboten gedugi. Lajeng sakmenika kula nyuwun prisa. Janipun wonten perlu menapa sinuwun Ndrawati kok diaya-aya digayu. Iki mumpung ora ana wong tak kandhani, Gok. Nggih. Kadangku Sinarawedi Kaka Prabu Pandhu Bergula. Kuwi nembe bisa ndusta garwa Madukara Wara Sembadra. Lara tenan. Sangga kersane Kaka Prabu Sinuwun Ndrawati supaya kersa ngresmekake asta lumiyate Kaka Prabu lan Wara Sembadra. Upamane to Sinuwun Ndrawati ora kersa rawuh pusaka tak boyong, mesti bakal bisa tumeka ing kraton Nganjang Gripik perlu nututi pusaka kang wis kasebut ngarep. Oh, dadi kersanipun mung supaya kersa ngresmekake ngaten. Iya. Waune nyolong sing lanang wonten mboten? Ora ana, Gok. Nganggo cara kepripun? Matek pengelmunan mlebu nang Taman Keputren Kasatriyan Madukara. Lelakon kok kaya ngono. Lah wong bebojoan kok nyolong. Saking anu kok senenge. Ayo. Karena masih jenenge wong tresna ngono ki cok ora mesti kok Kang. Ayo. Ane arep tresna kok tresna karo bojone liyan rak padha karo golek musuh. Arak wong sing normal, dek ora normal. Wong ora normal ki ya waton seneng ngono nuruti hawa. Ngono. Ane kok iso bali wong Sembadra ki wong tresna karo Janaka, arep kepiye-kepiye tetep ya budidaya kepiye carane aja nganti kena kagepok dening Prabu Pandhu awe. Pandhu awe iki apa ora? Wong Bergula kok awe ora. Kowe kene omong ora tau bener. Karena watake Sembadra ki putri baboning ratu, ngono ane dasare iki karo sing lanang ki ora tresna ngono ya mah golek dalaran supaya aku ki ndang diculung ngono. Ngono kuwi ya bisa kelakon turuwe masang-masang. Hah? Bisa uga turuwe masang-masang kok. Mbok ana wong nyolong ya ngono. Aku dasare lak kowe ora tresna karo bojone. Ayo.
Terus kadang si lanang masangoni kono dolano kono ngono. Nek ya ora umum lek ngomong. Omonganmu ki ora nalar ngono lho. Wong bebojoan kok kaya ngono kok ya. Lho kuwi gambarane ngono kok. Aku mung gambarake wong tresna karo ora tresna. Tresna temenan karo lamis. Mulana tembang aja lamis ngono. Kuwi jane pancen bener nek iso ki nek tresna tenan aja kok mung lamis ngono. Aja ta? Ha iya. Ane yen pancen tresna temenan apa diwayu karo adine kaya Aya ta Brek ora. Tendang sisan ora nyemoni aku. Nya jamu. Mungkin mau kok sing diololo kok ming aku terus ora iya kowe lho ditenono kowe. Ora tak sulingi. Wong loro kok ora akur lah ngarane. Ha niki pancen satru bebuyutene. Angger melu kula ngoten niku mangkel kula. Woro-woro nganti kula mikirke judeg tenan lha ku kula entek okae. Siji men ora pepayon niku rak ya. Tak titeni kowe. Sesuk genten ora tak payokke. Aku ora dodol kok aku. Aku ora tau tuku mah tok nukokke wong-wong kuwi. Oh. Mah tukang nukokake. Banjur saka paigumu kepiye, Gok? Yen pancen penyandaratur kula monggo kondur mawon. Dipunaturaken kaliyan Raka Prabu Pandhu Bergolo. Yo. Gandeng penjen sampun dumugi wonten Praja Ndorowati tegese wis netepi kewajiban. Ewa semanten panjenengan wonten mriki mboten kanthi kegiatan kula aturaken kados gambaranipun batang ucap-ucap layon lumaku. Panjenengan seda mboten urung ming kula kalih bilung sing tesih. Mboten badhe kelampah panjenengan kula beto wangsul wonten ing negari panjenengan kunarpanipun. Nayen panjenengan tesih Wirajati jati teman muli tak kenging dipun jak rembagan kados pundi murih prayoginipun. Pungun-pungun tiasing wardaya mulating sang senopati. Gok, Sun. Yen mengkono aku manut karo pituturmu, Gok. Tak gawe perang kagol wong Ndorowati prayogi. Sak pungkurku antekno sawetara wektu negara Ndorowati kurang bejo banjir getih sarah bangke keparat.